Pak wong lanang iki kudu ngalah tadi. Iya nek pengin kuat ya. Ya kaya ning video ngene iki. Ngene iki Gus Muafe kok ya mungkin ngongkon Samsudin lingguh nyangi sor ngono ya. Kuwi cang nakal-nakalane bulus itu iki. Ben kesane wah iki lho adabe Samsudin yang Gus Muafe kok ngene lingguh ngisor, ngesot, ningklu. Engko yang videone ditulisi adab Gus Samsudin terhadap Gus Muafiq ngono istimewa ngono asine kesane dadi netizen iki lek nyawang Samsudin ben puh wong iki kok ngene adabe padahal yo akal-akale bulus itu kuwi ora mungkin mesti kon lungguh ning dhuwur jenenge mertamu saking ta kesane ben oleh lek sowan ngono kuwi ngetarane ora tau sowan kuwi wong mandak sowan dadi konten-kontene barang ora masuk kuwi iki. Padahal dhek sowan yang Gus Muafiq wis sowi kuwi asine wis ulan-ulan ket kapanane kae baru diupload sik dhek nane iki. Makane kan bener jareku dige stok dige perlindungan seolah-olah lek pokoke dhek mbleset saka kontene sing mbleset ditutupi dengan konten-konten sing apik ngono kuwi mau kok sing sowan-sowan kaya gawe acara sing melibatkan tokoh NU tokoh-tokoh sing duwe power ngono kuwi akal-akalane dheke. Mangkane teko kene dadi pelajaran aja sampe enek-enek neh kaya kiai-kiai sing duwe power iki dimanfaatno karo Samsudin. Mesakne ngono kuwi dadi namane kur dilibatne akhire digawe dimanfaatne karo Samsudin. Kaya to wong-wong awam ngono kuwi nganggepe oh Gus Muafiq kae pro nyang Samsudin dano awake dhewe-dhewe ngene iki. Akhir kan narasine ngono kuwi mau. Kaya ndek iki TNI, Polri jenenge wis digawe sampel, digawe keperluan pribadi karo Samsudin dimanfaatno. Saiki malah geser yang Gus Muafiq. Kalae Gus Muafiq iki mergo apa to? Mergo disowani. Sebenere wong lek disowani iki terserah tuan rumah yo iso nolak, iso ngizini. Padahal yo akeh kiai-kiai sing tidak mengizini disowani Samsudin iki akeh. Cuma teko Gus Muafiq dhewe iki mbok kok iso lolos iki piye ceritane? Paling ya mergo sungkan, mergo disowani. Mbok sapa lek disowani wong kan ya mesti ora mungkin to ditolak mentah-mentah langsung diusir ngono enggak to. Monggo dipersilakan. Cuma kok iso lolos iso nggae konten yang daleme Gus Muafiq iki ndak paham aku lek iki. Pokoke ya intine sowane Samsudin yang Gus Muafiq iki murni pencitraan. Wis murni pencitraan. Dan kuwi ora apa sowan ngalap barokah lek iki. Kuwi wis enek keperluan golek swara, golek perlindungan. Wis pokok intine ngono. Wis ora usah ngunggul-ngunggulne Samsudin. Wis sekeliru wis panggah keliru, serasa dibener-benerne. Ora masuk wisan.